Sugeng Bu. Monggo Pak. Monggo pepanggihan enjang siang menika kita purwakani kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun kula awit nami sedaya pengurus Tani Subur ingkang sepisan ngaturaken pambagyaharja sugeng rawuh lan matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepuh kakak kita hormati, dumateng panjenenganipun koordinator BPP ingkang kita hormati, dumateng panjenenganipun Bapak Ketua Bapak Tanjung Arifah Purworejo ingkang kita hormati iki, dumateng Bapak Tutup kekalih Dapen Nopo Jenis Sawahan ingkang kita mulyakaken. Yang kami hormati Ibu Trias dari BPP Kabupaten Jawa beserta jajarannya. Yang kami hormati Bapak Dukuh dari dua pedukuhan Pak Dukuh Dagen dan Pak Dukuh Sawahan. Yang kami hormati Bapak Ibu semua terundang untuk acara wiwitan di Mula Dagen. Ngoten nggih. Sugeng siang Pak, salam sejahtera. Ini ngapunten, saya mewakili Pak Lurah pamit dari Pak Lurah. Ini tadi Pak Lurah baru ada tamu di ruangan beliau, jadi Pak Lurah sama Bu Cari baru ada tamu menanggapi tamu yang Pak dengan kesadaran kita kiambak pilih nanti enten sing saged mungkin di MTA kadang-kadang mungkin enten sing urun ingkung, enten sing urun beras, urun napa tawon menika bentuk dari kerjasama kekompakan kita yang pun berkelompok supados wiwitan menika saged langgeng, saged kangge sarana silaturahim, sarana mudhar-mudhar penggalih terkait kegiatan budidaya pertanian. Pun ngapunten kang sanget dihandat mungkin kula sowan bagian menika ngapunten bab bedah rampungaken Bapak Ibu tentunipun awetipun pentakan Purworejo aturaken adipanipun lan apresiasi ingkang saking pun tiniang kula saenjang saking pentakan Purworejo saged nggih terus kajanipun saking Dewa Tani Daging Subur ini wonten kesempatan siang menika wonten wiwitan pun badhe panen antun kesempatan musim tanam menika syukur pun Tani Subur wonten kesempatan menika paning kanugrahan kalematan ingkang kathah pun swadaya nggih anggarane nek sing kelurahan terus ketika lingkungan itu pripun menika petani panen nyuwun mandiri rumiyin enggak mangke badhe kados napa
Nanti bikinipun mangke mlampah ngoten Nggih, ya Pak. siap. Nggih, matur nuwun sanget. Iki Nggih. nganu Pak dados sedaya petani Pak ingkang napa ya nyuwun. Ah kok ya tarian iki cepet do setor ngoten lho Pak. Nggih, nggih, matur nuwun Bapak-bapak sedaya. Luar biasa nggih. Tentunipun nambahi atur niki merupakan tradisi ingkang kedah kita pertahankan. Alhamdulillah kadang tani subur ini sampun menginisiasi menstantunaken budaya adiluhung wiwitan ingkang dilaranipun tiyang sepuh kula sami kala Sambikala si ing Gusti mugi-mugi lestari witata sayur rukun rame-rame gotong royong kang dadi semboyane kanca tani yekti saka guru tumrap negara. Lan salajengipun samangke kasuwun ngresepi menapa ingkang wonten ngarsa panjenengan sedaya menika saking sedaya petani wangsul wonten sedaya petani lan menika saking sedaya pengurus ngaturaken ageng panuwun dumateng sedaya petani kelompok tani subur ingkang sampun nyengkuyung paring penggalian harta bondo lan sanes-sanesipun itu warahmatullahi wabarakatuh. Pesta rakyat. Pungkasi rumiyin kula pribadi anggenipun nderekaken pepanggihan menika kathah kalepatan estu nyuwun pangapunten. Monggo pepanggihan menika kita pungkasi kanthi waosan tahmid. Alhamdulillah. Nggih, sampeyan Kanca tani yen nyawatan berarti nyambut gawe awak saya Monggo.